nada satu musiknya monggo. Sing nyuwun piantone pundi? Niki Bapak Sultan. Oke, halo Pak Kakak. Halo Bab. Oh niki dadah apa ngawe-awe Pak? Dadah. Oh tak kira ngene lho Benten nanti lho Pak. Niki nek kesel benten lho niki lho. Ya nggih. Ancen ngono ya Dik ya. Jadi lajengaken napa sampun? Bacot napa sampun? Oh ngene. Oh hop berarti hop. Oke baik. Terima kasih. Caping Gunung sampun diaturi spesial untuk Bapak Sultan ngoten nggih. Oh. Lah bang jenenge ngene lho to. Lah tibake ngene hop Dik, hop ana telek ya. Surong Dik. Sekar bisa
Astagfirullahaladzim. Ada apa, Kakak? Wes aku gah. Sumpah Bray. Ada apa gerengan? Sedap. Alah ya Allah Gusti. Pak Sulikan. Pak Sulikan. Pak Sulikan gak ngadeg-ngadeg kok, Dik. Antene wis sepuh ki Anteng angel. lemen iku Nek wis sepuh ki angel ngadege beda karo sing nom-nom ya. Apa itu? Jeng. Lah dengkule ki wis Ah, moplokan. dengkule nggih. Wonten ki Pak Kaji leres nggih. Oh Pak Kaji nyatane sing jek nom ya jemplok kamplaku Pak Sulikan anteng wis setengah 8 ngene terus lho nggih. Ya Allah. Dalem Pak Kaji gak ngawi-awi aku medun lah ya ya. Ancen teng mriki sing payu gak naratok kok. Nggih mangga Dik. Tarik sis. Semangka. Syukur bisa